Are joko belahi iblis podo jek-jekan. Kelakon saiki ketemu karo Werkudara. Kowe mbiyen sing dadi jalaran sedane Sudarmaku Werkudara. Ratu Buto, kowe sapa? Lan bapakmu sapa? Aku Prabu Kirmina, anak Prabu Boko, Ratu Eko Cokro, kelingan pora. Bapakmu Prabu Boko sing biyen tukang mangan wong. Perkara kuwi mbuh, bakune manuto tak untapke nyawamu. Utang loro nyaur loro, utang pati nyaur pati. Malah kuwi sing tak susulke bapakmu ning neraka. Yayi Ratu, mula sira yayi tak kanthi daya-daya sowanana ing negara Ngastina marga nuhoni dawuhe Kaka Prabu Duryudana. Duh sinuwun, yen ngaten paduka sinuwun sampun nampi timbalanipun Kaka Prabu Duryudana bab kasukan main dadu. Mangkono Yayi Ratu, nanging sak derengipun keparengo ingkang rayi badhe matur, sira yayi bakal matur apa? Sinuwun. Ingkang nami sesukan main dadu menika dados alesanipun tumrap agami menapa kewala. Rumiyin wonten cariyosipun inggih menika Sang Prabu Nala pisah kalian ingkang garwa Dewi Damayanti inggih labet anggenipun mangun main sesukan dadu ingkang mekaten sinuwun. Kula aturi ngrakit kaweningan lan kawicaksanan penggalih paduka sinuwun. Yayi Ratu, bakal nesto pocapane menawa pun kakang banjur duwo marang panantanging sedulur tuwo. Yayi Ratu, nalaripun kados pundi? Sawijining nalindro ingkang wus kawentar berbudi bawa leksono lan tansah ngagungake rasa bekti marang sapa wae. Pangiraku ora prayoga menawa aku duwe keparenging kakang Kurupati. Duh sinuwun, ngluraken sinten kemawon kalebet ngluraken sederek sepuh menika yen tumuju dhateng kautaman nanging Kaka Prabu Duryudana patih Sengkuni lan Kurawa menika cetha namung badhe risak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Sinuwun tumrapun kakang, panantang iku ora mung perang lan perang kuwi ora mung adu dodo nanging klebu tetandingan ing rahikuh pertikel akal lan nalar uga pamikir tumangkaring pangarsa. Yayi, nanging paduka sinuwun menika nalendra ingkang utami, ingsun ora ngarani yen aku iki utama. Jer titah kuwi menawa isih kesandangan kulit daging getih sayekti ora bisa uwal saka ino lali salah lan apes. Mula yayi, kiraku mung punto pribadi ingkang wenang anetepake sira yayi wae. Upama ora keduga tak wenangake ora kepareng nderek sowaning Ngastina. Wanodya Dio ayu tomo ngambararo ngambararo sangkusuma lelewana mamilangoni kados pundi
paduka menika guru laki kulo sampun sak limrahipun menawi kulo caos pemut lan caos satur. Mila nadyan kados pundi kulo tetep nderek paduka sinuwun yen pancen mangkono. Ayo Yayi, tak kanthi sowanana ing ngestina Yayi. Suto kangunggah kalihira ing rata Yayi Seno, kowe arep melu Yayi Pumpuk? Wah, iya, aku arep melu. Kuwi main lho Yayi, ngabotoan lho kuwi. Ya ben Bela Seno, Yayi Punto Dewa kuwi mung kapilut dening Karti Sampeko lan rekadayaning wong julik ukil lho Yayi. Wah, kowe rasah ngarani ngono. Upama to aku ora melu mangkat, mongko puto kakangku kuwi wakile Bapa Pandhu sing wis seda. Yen aku ora manut karo sedulur tuwa, arep manut sapa? Lho, lah kuwi iki tumraping si Adilan Pandhawa ibarate Pandhawa kuwi kreta jarane aku ki kusire Yayi. Nek pancen ngrumangsani dadi kusir, nek jaran karo kretane lunga, kudune ya melu lunga. Lah upamane pun kakang ora kepengin melu lunga. Nek kusire ning omah wae, lah kok jarane karo kretane kok mbedal tekan kono-kono ki arep ngopo, Hara? Wah, golek suket segegem. Lho. Kok malah golek suket? Kok ora guyon lho Werkudara? Aku ora guyon nanging aku kudu ngawat-awati sedulurku tuwa. Yo, nanging rakamu yo Yayi Punto iku kleru tumindake. Klerune nggon endi? Sing ngarani sapa? Wis merambah ping pira wae. Barep kakangku tumindak apa wae ora ana kang bisa ngelingake. Lan yen to tak suroso uripe barep kakangku mung kebekan dharma mula kang saka kuwi Werkudara ora bakal ngilang-ilangke marang lelabuhane Kresna kakangku. Nanging tumraping lelakon iki mbok menawa ana kersa kang sinandhi dening Punto Aji kakangku, mula dina iki nyuwun pangapura sing gedhe. Werkudara tetep bakal pepisahan kelawan Ratu Ndorowati. Lho, pisan babakan apa iki? Aja selemongan lho Yayi. Tegese sepisan iki aku kudu nderek mbarep kakangku. Aku ora bakal nuruti pamambenge Jlideng Kresna kakangku. Iya. Nanging pun kakang mung ngelingake yen to kudu samapta payung sadurunge udan. Rasah nggo payung ndak klebus. Thank you.
ingkang puspitoro kasiliring semirono hamre Yayi Prabu Wunto, kula pombong dene paduka Yayi sampun anuruti dateng panyuwun kula. Inggih, kasinggihan Koko Prabu. Paman sengguni, monggo wekdal kula caosaken. Inggih, nuwun sewu. Mereka namung dadu limrah nggih niki. Niki jenenge cemung. Padah dadu, monggo kula aturi sami mirsani menika limrah mawon. Sampun paman, kula sampun pitoyo kalian paman Sengkuni. Menawi kawiwitan napa wantun Yayi Prabu? Inggih, kula namung kantun derek kersanipun paduka Koko Prabu. Nuwun sewu. Blandaripun kula nggingkir nenggih anu ben gayeng nggih kedah ditoi ngaten ngangge totoan arta utawi napa ngaten. Wah, punto aji kakangku, nek nganggo totoan ora sah wae. Kula namung kantun derek kersanipun paduka Werkudara Siadi menengo wae. Sanggo paman. Nggih, nuwun sewu. Ala Prabu Ngastina badhe notoi pinten? Kula sak yuta. Yayi Prabu setunggal yuta. Dos pundi? Inggih, kula nggih nderek setunggal yuta. Sak yuta nggih. Anak Prabu Ngastina batang angka pinten? Lan anak Prabu Punta batang angka pinten? Kulo titik angka siji. Kulo titik angka kalih nggih. Kulo kopiake nggih. Nyuwun ilustrasine kanca-kanca. Nuk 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 nuk. Koplo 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 koplo. Ter. Nah. Angka kalih. Mereka medal angka kalih. Angger punto mimpang. Wah, panas hati kulo. Panas hati kulo paman. Anak baru Duryudana dipunti kelimawan tohtoanipun gir. Monggo, niki kulo kopioe malih gir. Panjenengan anak Prabu Duryudana ajeng pinten. Yen ngaten kulo sak miliat. Kulo nggih sak miliat. Wah,
Unto aji kakangku, kowe jan digawe menang dhisik. Koko Prabu, kula aturi emut sampun namung nuruti penggalih Koko Prabu. Sinuwun, kula aturi emut sinuwun. Wis do menengo wae, paman, paman Sengkuni. Yen ngaten kula nitik angka 3. Kula medhek angka 2. Nggih. Kula kopyake malih nggih. Mengke medali pun angka pinten? Kopluk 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 kopluk. Nah. Medal angka 3. Selamat nggih Yai. Puntadewa. Anak Puntadewa panjenengan menang malih. Wah. Yayi Punta. Yayi Punta menang malih. Selamat yo Yayi. Aku ingin bar kalah. Aku totoan Mbappe karo Messi, bol Messi le menang. Saiki Yayi Punta menang. Ayo dimenangke. Nggih monggo. Dipunti keli melih nggih. Nek perlu totoan goro sak isine, pripun? Nggih. Negari Ngastina sak isinipun kula tohke. Nek Yayi Punta mimpang mangkukup negara Ngastina nanging semanten ugi Yayi Prabu Puntadewa kedah nimbangi paduka kedah notoaken negari Ngendraprasta sak isine sak jajahanipun yen Yayi Kawon Pandhawa kedah ninggalaken negari Ngamarta paduka kedah ngelampai Wanaprastha utawi dadi buangan 12 taun lawase. Nuwun sewu. Menika dereng cekap nggir. Kedahipun menika tasih pun tambah setunggal warsa malih. Kedah setunggal taun sesinglon wonten salah setunggaling negari nanging menika kemawon kanthi perjanjian jroning dereng pundhat ngelampai paukuman menawi dipunupadi kalian mangsaipun kok saged kepanggih. Lah menika kedah ngelampai 12 warsa malih mekaten saklajengipun. Setuju mboten? Setuju. Iki jane lelakon opo? Iki mung akal-akalan. Elingo, iki mung karti sampeko. Wah, ayo mulih wae mbarep kakangku. Aduh, Koko Prabu. Kula mboten saged nganggapi perkawis menika. Kula aturi kendel, Koko Prabu. Sinuwun. Kula aturi emut sinuwun. Kula aturi emut sinuwun. Pati menika garwa paduka. Kula nyamuk caos pemut sampun ngantos dipun lajengaken perkawis menika sinuwun. Kula aturi emut sinuwun Yayi. Yayi Drupadi. Sira iku garwaning Nalindra, denipun kakang iki ratu ingkang netepi marang kesaguhan. Nanging kesagahan ingkang sisip sembiripun badhe damel kapitunan lan kasangsaran sinuwun. Monggo kacupeto semanten kewolo
nadyan pun dilok-lokaken kalian nalendro ingkang ngucireng kinten kula boten badhe dados sebab cerpaduka menika pangayomaning sagung para kawula piwah para kadang sinuwun. Ora usah do grenang-grenang. Sekirane kok kalah wong yo main ki yo mung kari apa sing ketok ngono to. Inggih Koko Prabu. Kulon derek kareng paduka. Dadi niki kayeng menika ingkang mekasan nggih angger punto batang angka pinten ingkang badhe medal angka titik setunggal paman angger punto titik setunggal langgar Joko Pitana pinten Biro ya paman. Waduh. Lima. Pitu. Ora ana pitu, ora ana. Lima. Lima ya paman. Nggih. Angger Joko Pitana lima. Kula kopyoke nggih. Sangkuni bandar ingkang demen ngulo sejatosipun ingkang badhe medal leres pambatanging Prabu Puntadewa inggih menika titik angka setunggal parandene drijine sangkuni ingkang jail nyempluk cemong utawi wadahe dadu satemah ingkang medal dados titik angka 5 mimpang Sang Kurupati surak mawuran sagung para Kurawa wah 5 gen lima paman iki pancen dadu keberuntungan. Modar kowe Pandhawa, modar kowe Pandhawa. Hah? Ora entuk ngidak negara Ngastina meneh. Kowe kudu lunga. Lunga saka negara Ngastina kene. Aku sing menang. Negara Ngamarta sak isine saiki wis dadi kukubanku. Ayo, kowe do lunga. Kowe do minggato. Dursasana. Nggih. Wonten dawuh. Ngene Dursasana. Negara klebu wedoan siji kuwi dadi duwe Engestina. Nggih. Mangke kula cobane matamu. Ora dicoba-coba. Kawe wirang wae. Wutani.
Wutani ning tengah alun-alun Dursasana. Ayo Drupadi, kowe dadi sen-sen kraton ngene. Manuta wis saiki dadi panguasaku. Menang nggih, menang. Menang nggih, menang. Wah. Ayo nyawak Drupadi diudani. Kembar. Rupamu rasah kemayu kowe. Tak wudani kowe Drupadi. Dewi Wara Drupadi sinendhal dening Sang Dursasana. Para Pandhawa mung kami tenggengen mulat Sang Dursasana no denya ngluwari kasemekane utawi kembenipun. Nadyan kasemekaning Dewi Drupadi amung telung ubetan, nanging nadyan den udari ngantos pinten-pinten ubetan parandene panggah datan saged telah sudaranipun. Masih ana selembar ingkang nutupi bogor naning Sang Ayu, yakti ala datan tumomo ing becik. Kocap dewaning sesanggeman Sang Hyang Dharma angayomi dateng Sang Putri Linuwung. Jagat dadi peteng nutupi badanipun Dewi Drupadi kocap. Temah jengkel gempung Sang Dursasana awet datan saged ngudari kasemekan. Sigron jamak rikmane Dewi Drupadi, temah udar gelunge Sang Dewi Drupadi. Apa kowe? Dursasana. Kowe wis gawe wirang marang aku Dursasana. Rungokno sumpahku Dursasana. Aku ora bakal siram jamas rekmu yen ora nganggo getihmu Dursasana. Thank you.
gersasana. Apa kowe krungu? Krungu apa? Apa kowe krungu sumpahe Drupadi mau? Drupadi ora bakal kramas rambute nek ora kramas getihmu. Ah, gombal. Sumpah apa? Ora bakal mandi. Ora bakal mandi. Kere-kere Pandhawa. Kowe to minggat to. Aku sengit karo kowe kabeh. Iya iki kok malah isih ning kono do nonton karo Drupadi. Kere-kere Pandhawa minggat to. Tur ora kena mampir ning negara Ngamarta. Sandanganmu sing digawa ya mung tememplek ning awak kuwi. Paman, Pandhawa pun kalah. Ngendro Prasto sak jajane saiki wis dadi kukuban kula. Paman, Kurawa mung didhawuhi rupian-rupian seneng-seneng suka parisuka paman. Kurawa majuwa. Aja nganti sak drijine Pandhawa ngambah lemahe Ngastina. Pandhawa dusir, dusir, dusir. Ayoman sinuwun. Kula dipun poto-poto kalian Dursasana. Teko paduka malah namung kendelan kewala. Kula nyuwun pengayoman sinuwun. Yayi Ratu, sing sabar yo Yayi. Pun kakang iki wis kalah. Pun kakang kudu netepi marang perjanjian. Si adi kudu nrimo perkara iki. Wah, manungsa panuksmaning jajalanat. Arep kakangku, kowe kok meneng wae. Kowe ketok eung halus ning jebul kowe wengis. Kowe ketok kejem babar pisan ora duwe welas. Yayi Sena, Pandhawa ora kena gegabah. Yayi Sena, Yayi Drupadi, sira iku purane Nalendra ingkang kulina diladeni para kenya. Mula babagan iki tak paringi kamardikan. Aku ramaido kasetyaniro marang pun kakang. Nanging sumurupa Yayi, kabeh mau tuwuh saka tumindake pun kakang ingkang kaya mangkene. Nanging pun kakang ora wenang luputake marang kakang Duryudana. Mula sira wong ayu baliyo menyang Pancala Radya. Aja nganti kasempyok ing aradan melu jroning panandang ana jroning wana, Yayi. Duh sinuwun. Wujud kasetyaning gawa menika boten namung kalanipun kakung angregem pangkat piwah kawibawan, nanging kangge nitik kasetyaning garwa menawi kula saged angraosaken panandang paduka mila sinuwun. Dateng pundi kemawon jengkar paduka,
nadyan kedah manjing wonten lak-lakaning naga. Kula mboten badhe pisah lan paduka sinuwun. Ayu tenan sliramu, Yayi. Jebul ayumu ora mung ana ing lahir nanging tumusing batinmu. Pun kakang nedha nrimo, Yayi. Wah. Tenan ora lidok. Piye iki lelakon e malah kaya ngene, Werkudara. Aku ora pengin krungu sedulur kang padha ngresah lan gresula. Sumurupa. Sakabehing penandang kang sinandang kanthi tuwajuh iku uwuh, Yayi. Gunung dhuwur ayo diunggahi. Jurang jero ayo diuduni. Edepen tekad Pandhawa Wanaprastha aja mbok anggep sawijining penandang lan paseksan. Krana adile lelakon mung kudu dilakoni. Adile penandang mung kudu disandang. Lan idep-idep nandur pari jero. Sopo ngerti anak putumu ing besok bakal padha ngunduh. Ayo Yayi tak kanti Yayi. Joko belah iblis podo cek-cekan. Patih jungiru paksa. Ojo kaget lamun kue tak kanti mlebu ana ing telenging wana kamyaka iki. Mergo pancen nono wigati, patih. Inggih sinuwun. Kula inggih dereng dungkap dateng keparengipun. Patih, nadyan ingsun iki wis mukti jumeneng nata ana ing negara Eka Cakra.
nanging aku yo mung nglungguhi kloso kang gumelar mergo negara Eka Cakra kuwi tilarane swarga Rama Prabu Baka. Nanging sing kudu dipikir, kok Rama Prabu Baka kuwi sedo sing dadi jalarane apa, Pati? Inggih, kula piyambak dereng mangertos sinuwun. Lah mula kowe tak kandhani yen to Rama Prabu Baka kuwi sedo mergo diperjaya dening Panenggak Pandhawa ingkang kekasih Raden Bratasena ya Raden Werkudara. Biyen Rama Prabu Baka kuwi saben dinane mangsa daging menungso, nanging para kawula Eka Cakra sing wujud menungso yen saben dinane mung dimangsa dening Rama Prabu. Suwe-suwe yontek banjur nalika semono Rama Prabu dawuh karo Demangi Jropo supaya ngaturake jatah menungso wusanane. Demangi Jropo banjur ngaturake menungso sing jenengane Bratasena. Nanging Bratasena arep dimangsa kok malah budi lan malah Rama Prabu ingkang diperjaya disirnake dening Bratasena. Mula durung lega rasane ngatiku yen to aku durung kelakon males wirang ngudi tuwuh marang sedane Rama Prabu Baka. Atih, iki kebenaran banget. Aku malah nampa dawuh saka Patih Ngestina, ya kuwi Patih Harya Sengkuni sing sabubare Kurawa lan Pandhawa padha main dadu, Pandhawa sing kalah. Banjur kudu nglakoni dadi wong buangan ana ing alas Kamyaka lawase 12 taun. Lan aku kedawuhan supaya ngreridu para Pandhawa. Nek perlu Pandhawa disirnake babar pisan ancasku Werkudara ingkang kudu tak sirnake. Inggih. Lajeng keparengipun, mula kowe tak kanthi mlebu ana ing wana Kamyaka iki. Ayo goleki para Pandhawa, janji ketemu sing jenenge Werkudara, untapke nyawa. Nggih, yen ngaten monggo kula dherekaken sinuwun. Lernadet wila teng koto Arcaka belah iblis podo jek-jekan. Wah, tenan, ning jero alas Kamyaka jebulono para satrio. Ayo, wong bagus, kowe ngaku o. Takon marang aku iki pamadyaning Pandhawa, Raden Arjuna ya Raden Janaka. Buta kowe sapa? Aku iki Patih Nagara Eka Cakra. Aku Patih Jungkirupaksa. Kowe pamadyaning Pandhawa yen ngono. Kowe tunggale Werkudara kowe. Ya dasar kepara nyata. Wah, yen ngono. Kowe tak katutke dosane. Apa kang dadi dasare dene mangkono? Ngerti yo? Sesembahanku sinuwun Prabu Kirimena. Kuwi tilarane swarga, swarga sinuwun Prabu Baka ing Eka Cakra.
sing biyen sedo dening Raden Werkudara. Mula iki sinuwun Prabu Kirmina bakal males wirangu dituwuh marang Werkudara. Klebu kowe Arjuna dudu karepe dhewe. Sadurunge kowe lan sesembahanmu ketemu marang Kang Mas Werkudara, Arjuna ayonana dhisik. Wala dalah. Dedekmu mung sekilas, gedhemu mung sakepel. Kena tak candak gegulung rimah-rimah kowe. Arjoko belah iblis podo jek-jekan. Kelakon saiki ketemu karo Werkudara. Kowe mbiyen sing dadi jalaran sedane Sudarmaku Werkudara. Ratu Buta, kowe sapa? Lan bapakmu sapa? Aku Prabu Kirmina, anak Prabu Baka, Ratu Eka Cakra. Kelingan pora. Bapakmu Prabu Baka sing biyen tukang mangani wong. Perkara kuwi mbuh, bakune manuta tak untapke nyawamu. Utang loro nyaur loro, utang pati nyaur pati. Malah kowe sing tak susulke bapakmu ning neraka. Oh!
Pambah kongse srukati te. Oong. Adikku Dewi Werkudara, aja mbok bacot-bacot kenggonmu Pancakara, Yayi. Perangiku durung mesti ngrampungke perkara, Yayi Werkudara. Yo ben. Sing penting marem rasane atiku. Barep sing rusak-rusak. Kowe aja-aja dosa ngupaya kanca iki malah kowe barep kakangku. Sing dijagakke mongko-mong kowe. Mergo Punto Aji kakangku kuwi pinangka gantine Pandhu bapakku. Nanging kowe malah wis nyemplungke Pandhawa ning jurang kanistan. Wah, biasa kakekku, Pandhu bapakku, piye iki lelakone Pandhawa malah kaya ngene. Wah, nek ngene iki aku trimo mati wae. Gampang temen kowe ngucap trimo mati wae kandamu. Apa nek kowe terus arep lampus diri? Apa yen kowe terus arep ngelalu ki banjur rampung perkarane? Yen ngono kowe kepengen mati nesta Werkudara. Mongko pati nesta kuwi ora saka kersaning kang nyipta jagat. Ngerti yo Yayi. Mati srana nglalu utawa mati nesta kuwi padha karo ora percaya karo Gusti sing gawe urip. Mongko Gusti kuwi durung nemtokake yen dina kuwi menungso mati. Nanging menungsane kuwi sing duwe karep kepengin mati kuwi jenenge ora percaya marang Gusti ingkang nitahake. Dadi upama dina iki kuwi duwe karep mati, yo iso wae kelakon Werkudara. Nanging sukmamu munggah banjur ditampik. Banjur sukmamu bali meneh ning donya. Mongko agamu wis ora ana. Banjur dadi sukma sasaran. Kang tundone banjur manggon ana ing kayu watu kaya ngono kepiye? Aja yo di. Di wis Yayi. Lelakon adile mung dilakoni. Panandang adile yo mung kudu disandang. Ayo senadyan bakal dadi wong buangan ana wana kamiyoko. Lawase 12 taun dilakoni bareng-bareng Yayi.